Dadi Indonesia iki cangkeme sing hati-hati. Kowe aja ngomong Indonesia bukan Jawa, ndasmu. Ngomong ini negara Pancasila bukan Islam, ndasmu. Loh, rumangsamu ana Pancasila nek ora ana Islam? Wong kowe mung nyilih. Nek ora ana Islam, ora ana Pancasila. Nek ora ana Jawa, ora ana Indonesia. Dadi Indonesia aja nyia-nyia wong Jawa, aja ngidak-idak wong Jawa, aja curiga karo wong Jawa. Wong Jawa ki ngalah sak ngalah-ngalahe. Kowe tak kandhani ya, Le, ya. Sing paling akeh jumlahe sak Indonesia iki wong apa? Lah kok bahasa Indonesia, kok bahasa nasional dudu cara Jawa? Heh? Ngalah. Jawa itu di atas dunia kebudayaannya. Jadi tidak bisa kamu. Wis ora apa-apa bahasa Indonesia wae, bahasa Melayu pasaran di Batavia. Wis ora apa-apa dienggo bahasa komunikasi. Kuwi janjane bahasa pasar dan ekonomi, lama-lama menjadi bahasa politik. Sebab nek kowe nganggo Jawa, kowe mung bingung karo bingung, mangan wis semono kae. Ya toh? Mambu wis semono kae. Saya tadi mendengar dari bapak-bapak juga mengenai keadaan di desa ini dan seterusnya, dan saya sangat bangga. Saya seneng, bahkan saya menyimpulkan janjane wis ora perlu aku. Wis apik banget sakabehane. Kan Desa Merden ini kan dulu kabupaten, kadipaten. Lebih tua daripada Banjarnegara. Apa meneh saka Indonesia. Indonesia iku lak mung anak buncit. Cah cilik ning bagusi kemelinti ngatur-ngatur kowe, ning ora gelem sinau marang kowe. Kudune Republik Indonesia sinau kepada Merden. Ngoten nggih. Jenengan rasah bingung milih sapa, kono sing kudune milih ndi ya desa sing iso tak sinaoni. Nah, seharusnya yang menjadi guru besar bangsa Indonesia adalah masyarakat Merden ini, apalagi Banjarnegara lebih luas lagi dimensinya. Apa meneh aku dhewe iki ya mantune wong Banjarnegara. Top wis, top wis. Itu jadi jos nggih. Jos menengah. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Yuk kita ucapkan dulu. Nanti saya pakai tema itu. Semua yang kita pelajari kalimat thayyibah kita hubungkan dengan Merden piye iki ana kanca-kanca Muhammadiyah, NU, Syarikat Islam sak piturute, itu segmen yang berdasarkan pemikiran agama yang berbeda. Nanti ada struktur negara, ada bapak dari Koramil, dari Polsek, camat, dan itu semua kan pohon-pohon ya, itu semua nanti ada strukturnya atau ada tatanannya masing-masing. Nanti kita cari bersama-sama terus disinaoni ben ono apa wae ning Indonesia iki Merden tetep tidak bergeming dan tetep barokah manfaat sebagai Merden. Dadi setan-setan ora mlebu rene, mlebu rene dadi apik. Ngoten nggih, dadi sedulur, dadi apik. Mudah-mudahan ming mergo kalimah thayyibah bareng Gusti Allah wis ora tega arep ngabulke penjalukmu kabeh. Sing duwe utang digampangke nafkahe iso nyaur nggih. Sing ora meteng-meteng meteng segera, sing urung duwe bojo jomblo-jomblo perawan-perawan bengi iki mulai mambu calone, ngoten nggih. Wah, le ya Allah ki ngalu-alu. Amin ya Allah. Ngono kae. Kete kok angel men le entuk bojo ta ya lele. Oke, Masya Allah. Pokoknya semua urusan sampean dimudahkan oleh Allah. Ya, amin ya rabbal alamin. Angger ojo nafsu le kepengin dibatesi pingine iki apike sepiro, aja njur pengin banget engko sik kudu diukur. Nek kowe iki pitik ya ora perlu pengen lomba renang. Nek kowe iki bebek ya ora perlu lomba mabur, nggih mboten. Ah saiki sembarang dijaluk, wis jelas bebek kok arep mabur, jelas manuk kok arep ngluku. Apa kok to niku? Nek sing ngluku niku napa? Kebo kali sapi gitu. Nah, jadi mari kita kenali diri kita masing-masing ben ora salah le bercita-cita, ben ora Kegeden, kedawan, keduwuren sak piturute le, ketika kita berkeinginan. Allah berfirman, "Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Apa saja, siapa saja di langit maupun di bumi, semuanya bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertasbih itu tidak hanya mengucapkan subhanallah, tetapi pokoknya menyerahkan diri dan menyambungkan hatinya terus-menerus dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka pohon-pohon bertasbih, burung-burung bertasbih, sungai dan gemericik air bertasbih, langit dan awan bertasbih, semuanya bertasbih, dan Kiai Kanjeng juga mengajak logam, kayu, tutuk, senar, dan semuanya untuk ikut bertasbih. Oleh karena itu, kalimat thayyibah kita berikutnya nanti adalah lengkap dengan tasbihnya alat-alat musik di belakang saya. Musik yang haram adalah yang membuatmu jauh dari Allah. Kan gitu. Nggih mboten? Karo sing musik sing diselehke ting panggonan sing ora pas, ibumu lara untu kowe gitaran. Tutuk ndasmu kowe engko. Kowe lagi dina Minggu sedang kerja bakti bersih-bersih desa ya toh, resik-resik dalan, kaline diresiki, parite diresiki, ana wong sing gentengi rada ambrol didandani bareng-bareng. Nah, pas ngono kuwi aja ana sing wiritan. Nek kabeh do nggawa pacul, nggawa cangkul, nggawa bendung, nggawa pisau untuk resik-resik desa, kowe ijen ning omahmu wiritan bareng, buanter, engko malah dipacul ndasmu. Akhirnya iki nyambut gawe keringetan ya, kowe malah wiritan, ngoten nggih. Apa meneh kowe wiritan, bojomu urung tuku beras. Sae pundi, ndolekke beras bojo anak napa wiritan? Ya sing apik karo-karone, ngoten nggih. Wiritan nggih apik, ning aja wiritan kok pas bojomu ngelih, anakmu ngelih, ya aja wiritan, jalan keluar ya golek utangan, nggih mboten? Lah ngono to ya. Ngoten nggih. Jadi Pak Camat, Bapak-bapak semua, ini kan kita bikin panggungnya pendek. Ya satu, supaya kita sing ning panggung ora njur bagusi dhuwur banget gitu ya, satu. Nomor loro, ora ana batese. Dadi nek kowe arep nesu langsung iso kok saduk ndasku ya toh, sak karepmu. Nah, supaya dengan terbuka seperti ini, yang di depan nek ngomong kudu ngati-hati, kudu bener, kudu apik. Nek kowe ora apik, ora nyenengke wong, ora cocok karo kebutuhane wong akeh, kowe langsung mendapatkan akibat. Anda kan tahu bedanya, nek ngene iki jenenge satrio, nek wani dep-depan, ngoten toh? Ah, nek kowe ning medsos kan ra satrio. Kowe ming bandem, ning ra cetha sapa kowe, iso nganggo jenengan palsu sak piturute. Seluruh dunia ini sedang menjalani ketidaksatriaan. Ngebom saka kadohan, ngasih berita saka kadohan, hoax sak akeh banget sak piturute. Nah, kita sinau bareng untuk satrio meneh kaya jaman biyen, dep-depan. Apik ayo apik, elek ayo elek. Ya, ayo elek kan gitu. Monggo arep piye bareng-bareng. Jadi kita bikin kayak begini. Jadi nanti kapan-kapan sampean langsung angkat tangan juga boleh ya. Oke. Kita menyebut satu forum 1000 podium, ngono kira-kira ya. Ning rasah dieling-eling ku ndak bingung, podium ki apa ya bingung. Nomor loro ngeten, bismillahirrahmanirrahim. Saya ingin menyebut satu persatu sebelum sampai ke kalimat thayyibah tadi. Ini kan ono NU, ono Muhammadiyah, utawa tak sebut sih, iya ono Muhammadiyah, ono NU, ono Syarikat Islam, bahkan ada yang sub-subnya, ada Pemuda Muhammadiyah, ada Ansor, ada Banser, mungkin ada Perisai, ada kalau lebih detail lagi ada Kokam, ya nanti ada mungkin yono ya PMI ini, ono Ibnune, ono Fatayate, ono Muslimate, nah ibu pula kalau nggak Aisyah ya Muslimat apa nggih? Itu, nek iso ya Rabi. Rabi maksudnya nek zaman biyen kan ono lagu Bapak NU, Ibu Muslimat. Nek teng Jawa Timur Caca Ansor, adik Fatayat, rabine karo ora. Tekan rabi engko penak kowe. Gini, saya tanya dulu, ning agamane apa iki? Lha nek wis ana Islam kok ndadak ana Muhammadiyah, NU bareng apa? Akidah apa? Iki aku ora bantah, aku iki meng. Napak tilas ben kowe ngerti Muhammadiyah iki pentingnya ngene, NU penting ngene, Syarikat Islam penting ngene, Banser penting ngene, supaya kita refresh, supaya kita eling kembali. Harap diketahui, di Malaysia tidak ada NU kecuali anak-anak Indonesia datang ke Malaysia bikin cabang NU, ranting NU. Tapi nek wong Malaysia ora ono sing NU, ora ono sing Muhammadiyah. Di Mesir ya ora ono NU, Muhammadiyah, di Arab Saudi ya ora ono. Aku sudah pernah mimpi ketemu Rasulullah dan tak takoni Rasulullah, saya ini baiknya masuk NU apa Muhammadiyah ngono. Kanjeng Nabi malah bingung, NU ki apa to nun yaitu. Muhammadiyah ki apa, malah ora ngerti ya. Tak terus aku terus nang Nabi Musa, Nabi Idris, no. Kabeh ora ono sing ngerti NU jebule. Nah, yus akhirnya jawabannya yus pokoknya sing menurut kowe apik, nyedake wong karo Gusti Allah, karo aku, karo Kanjeng Nabi, wis dilakoni rapopo. Nah, apa piye ta cara jelaske wong wis ana Islam kok ndadak ana NU, Muhammadiyah, ana Syarikat Islam sak piturute? Piye carane menjelaskan? Gampang wae. Ayo dolek sing gampang. Mosok pari kok krakoti? Pari kan dinen njur dadi gabah. Oh, beras piye? Gabah njur diseleb, ditutu gitu, njur dadi beras. Nah, beras yang cilik-cilik jenenge menir, kan gitu. Nah, beras iki njur di liwet, ana sing digawe bubur, ana sing digawe lontong, ana sing digawe sego. Segowe macem-macem, ana sego kuning, sego gurih, sego napa melih, macam-macam toh. Nah, jadi meskipun sudah punya Islam, ono sing menerjemahkan Islam itu menjadi sego kuning, ono sing menerjemahkan Islam, mempraktekkan Islam secara sego gurih, ono sing sego goreng, ono sing ditambahi pitik penyet, ono sing ditambahi idune dhewe ya ta, ana sing ditambahi ibu-ibu kan nek ngulek kan keleke kan netes. Nah, ning warung kan sedina bleng ngulek ta nika gitu. Wus ngene terus mingkat kasat ning tangan nika ngeten iki. Terus saya tos-tos anu sing marake laris niku mergo keringete saking kelek niku netes ten layahe niku, Bu. Ah, jadi ngerti ya kenapa ada NU, karena harus diterjemahkan ke dalam budaya setempat. Misalnya Allah mengatakan birrul walidain, harus berbuat baik kepada orang tua. Aku takon, carane padha ora berbaik kepada orang tua di Amerika sama di Jawa? Beda. Nek ning Amerika kowe nyeluk bapakmu ya jenenge. Misalnya jenenge John ya John, ngono. Coba. Coba ning kene. Coba ning kene. Ayo, bapakmu sapa jenenge? Bapakmu sapa? Suharto. Suharto, bapakmu tenan. Oh, Suharto jenengan Mas? Ya? Jafaroni. Besok kowe engko bengi ketemu bapak. Ini piye kabare ngono ya? Wani ora kowe? Nah, dikeplak tau, makanya itulah sebabnya perintah Allah yang sama terjemahannya bisa berbeda antara kelompok satu dengan kelompok lain. Ada yang lebih memperhatikan adab, sopan santun, paugeran, subosito, toto kromo, ono sing memfokuskan pada fungsi, pada aplikasi dan seterusnya. Maka kalau NU senengane istighosah, nek Muhammadiyah senengane ijtihad, dari kata yang sama. Mujahadah nek NU, nek Muhammadiyah ijtihad. Sampai nek sinau ke Muhammadiyan nomor 1 ijtihad loh. Nah, ijtihad ini semua dari kata jihad. Jihad itu pokoknya ego. Apa ya, Pak? Ubet. Ubet itu jihad. Perang ya jihad, tapi konteksnya berbeda. Kowe nyambut gawe ya jihad, kowe ngojek ya jihad, kowe golek bojo ya jihad. Ya. Kowe semua yang sifatnya berusaha untuk menghidupi kehidupan itu namanya jihad. Nek jihadmu nganggo pikiran jenenge ijtihad. Misalnya sekolah, terus misalnya mikir kuwi mau, mosok beras dikerakoti, mosok pari dikerakoti, ora ah, ketoke ya kudu dikuliti gitu kan. Akhirnya kan kowe lak mung garis saiki lak mung gari penak to, nek biyen ditutu lho. Sadurunge biyen ana budaya nutu ki kira-kira piye zaman biyen? Nutu ki abad piro? Setelah nutu mbok-mbok. mbah-mbah kita kemudian ono healer, ono seleb, gimana? Terus ada pabrik padi sehingga 1 kuintal cepet banget wis dadi beras. Ning zaman biyen kan ngene. Nutu dilesung kan begitu. Nah, itu namanya ijtihad, mergo dipikir piye carane. Wong barat ini nganti saiki ora ngerti piye teknologi gawe onde-onde. Ku nganti saiki saya gumun. Piye le nyelehke wijan iki le suwe men to ya bisa. Padahal iki mung dikenek ngene-ngene to, gitu. Ning kenek mangan onde-onde iki gumun tenan iki orang Jawa luar biasa ketelatenannya. Dia taruh wijen satu persatu. Apa kok kowe le ngono. Aku mung diunter-unter ngene iki wis dadi kok gitu ya. Itu namanya teknologi. Kalau Anda pergi ke Timur Timur, ke Irian Jaya, kalau ada pohon melinjo, mereka nggak ngerti mau diapain. Nah, wong Jawa ki kebudayaan dan peradabannya paling tinggi di dalam memperlakukan alam. Alam itu digawe sembarang karo wong Jawa nganti canggih. Godhong gedang we dadi apa wae? Suru, takir, pincuk, contong, sudi, apa? Sudi. Lho, Nogosari isine, wah jan kowe iki wah. Kowe iki yo mosok godhong gedang nggo Nogosari kowe ya. Jadi godhong gedang aja kita bikin sampai seperti itu. Nah, itu pun Jawa Timur Banyuwangi beda karo Jombang, Jombang beda karo Nganjuk, Nganjuk beda karo Madiun, Madiun beda karo Solo, Solo beda karo Yogyakarta, Yogyakarta beda karo Banyumas. Banyumas isi ana beda sithik karo Banjarnegara, betul enggak? Jadi kita begitu detail ra karuan. Jadi misalnya cokor, kuwi nek cara Jawa apa? Kasar apa alus? Di Bali cokor kuwi alus. Suku nek ning kene suku, ning Bali ki cokor, mulane ningrate jenenge cokorda. Nek ning kene cokormu kan gitu kan. Kira-kira gitu ya. Jadi orang Jawa luar biasa, mari kita bersyukur sampean menjadi orang Jawa. Sekarang saya tanya, siapa yang menentukan Anda kok jadi orang Jawa itu? Milih dhewe apa ana sing ngongkon? Kuwi gawan bayi apa kowe milih? Nah, bayi ki gawenane sapa? Ah, dadi aku takon, Gusti sing nentokke kowe dadi wong Banjarnegara, dadi wong Jawa lah Gusti Allah. Berarti wajib ora hukume? Wajib ora taat karo Gusti Allah? Ah, dadi nek ana wong Banjarnegara, wong Jawa kok njur dadi wong barat, dadi wong Arab, piye hukume? Wong ana pitik kok njur dadi bebek ngoten nggih? Nggih. Wong kowe iki ditakdirke dadi asem kok njur dadi gula. Siapa yang menentukan pohon asam? Allah. Siapa yang menentukan asam itu kecut? Allah. Siapa sing menentukan tebu kuwi legi? Entuk ora tebu kreatif, ayo nggawe tebu ning kecut. Ah, piye? Payu ora? Ah, ini sekedar contoh aja. Kalau di Maiyahan ini sudah kita kasih contoh banyak sekali, misalnya gundul pacul, ono gundul gundul pacul cul. Nah, terus nyunggi. Wah. Sip. Nyunggi niku pripun? Ngeten. Oke. Oke, nek ngene. Entuk ora lagune diganti ngempit ngempit wakul atau nek mambu segone nggih mboten? Entuk ora diganti? Wong Jawa ki jangkep. Nek ngene. Nek nganggo kayu dawa mikul. Nek mriki. Nek ning Jawa Timur nengguluk. Nengguluk. Dadi ning dhuwure cengel kene iki, ah, saka sawah ngene iki aku nengguluk. Nek ngene. Nyangking. Nek ngene. Kowe dolek ana donya tekan Mars, tekan planet-planet, nek ana sing ngluwihi cara Jawa sing ampuh kaya ngono kuwi kethoken drijiku. Ya, ora ana. Nek Jawa ki wis jangkep kep kep. Ya, nek bahasa Arab ente tasqut minas syajarah. Maksudnya kowe tiba saka wit. Ning Jawa piye? Tiba ki piye? Tiba. Ya, neng sik tibane piye nek ngene? Nek ngene. Napa, Pak? Ngatang-ngatang, iki anyar iki. Atang-atang iku lak jenengan kali bojo. Ah. Nek ngene srot ngoten iki. Ndelosor. Pak kita njungkel, ngeblak, latang-latang, ndelosor. Nek ngene ceret ngene. Nek melorot, melorot. Nek rene nyelorot. Kalau di Jawa Timur ngene iki nyelorot, dadi ana wong mati nganggo bendusa, bendusane wis suwe ora didandani, jadi mayate iki ketika siji rada mudhun mayate nyelorot. Gitu. Akhirnya dadi lagu. Dadi lagu. Saelan arek kono mate mate nyelorot gitu kan. Jadi itu nyelorot dari loh. Di Jawa semua menjadi nikmat ya. Godong gedang dadi sembarang iso. Sampun dahar kalau wau, Bapak Lurah. Ya, niki inggih pun nedha. Nek nika wis piye kowe? Wis mangan, ibu-ibu. Oh ya, ibu-ibu kok cekek. Coba kalau bahasa sini. Dahar, nedha. Madang. Baduk. Napa melih? Nyekek. Muluk. Njeglak. Nyosor. Ngelontor. Gimana? Oke banget. Jadi tidak ada yang bisa menampung dunia ini kecuali manusia Jawa. Tidak ada yang bisa memimpin dunia. Itu kan tondo nek kowe iki ombo wonge, ya ra? Nek wong Arab ning sakoto, nek bahasa Inggris ning fall down, ngono ta? Iki mung siji kuwi. Nek kene kan jembar, ana pesing, ana badhek, ana apek, ana kecut, ana prengus, ana penguk. Napa boleh? Bacin. Badhek, badhek. Sangit. Coba. Coba. Dan beda-beda semua loh. Jadi mustahil bangsa Indonesia dijajah oleh dunia. Mungkin bisa satu dua tahap, tapi berikutnya mereka akan jatuh cinta kepada kita semua dan mereka akan menjadi bagian dari kita. Lah ya piye wong ning bahasa Inggris ki nandur rice, woh rice, dineni rice, diseleb, diliwet, yo amin rice kabeh, piye karepe iki? Eh? Lah nek kene kan begitu dineni dadi gabah, diseleb dadi beras, diliwet dadi sego. Segone sik garing dados entip, apa karak, entip. Coba. Apa-apa, Dek? Cengkaruk. Oke. Aku urung tau krungu cengkaruk nih, kira-kira rasane pancen kae gitu. Ya. Oke, ini tadi kan memberi contoh saja bahwa Islame penerimaan orang Mesir terhadap Islam pasti beda dengan penerimaan orang Jawa, orang Banjarnegara. Wong di Mesir itu ngono kae. Dadi nek parkir mobil rek kuwi tandane nek wis cukup ki nek wis nabrak mburine. Aku lagi leren. Nek ning kene kan alus ya. Set. Jadi Indonesia itu dalane ciut, kendaraannya oke banget, nyupire ngawur, ning kecelakaan sangat rendah. Sangat rendah. Kalau Malaysia, saya kemarin ke sana urusan PS apa HT apa Sejahtera, saya urusan itu di sana dan menjelang pemilunya Mahathir menang dan seterusnya. Di Malaysia tuh jalan luas, penduduknya sedikit, kendaraan sedikit, tapi angka kecelakaannya satu dari tiga besar dunia. Tapi di Indonesia ndak bisa diperkirakan. Wong kaya ngono dalane ming sempit, bis campur truk gandeng, campur motor, campur mbah-mbah karo. Ibu-ibu yang ngreting ngiwa menggok nengen. Nah, coba. Nggih. Tapi angka kecelakaan sangat rendah karena orang Indonesia tuh canggih. Keterampilannya tinggi, ya. Halus. Halus, jadi wah, iso loh. Kok iso loh simpangan kudune ra iso lho iki mau. Ning iso, mbok piye carane iso. Dadi katanya oke jin sing ya ora apa tak adote. Dalane tak adote sithik kan gitu. Apa meneh jin-jin ki ora kerasan ning kono-kono, kerasane ning Pulau Jawa tok. Jadi gitu. Jadi Bapak sekalian, kenapa ada NU? Loh, karena kita harus menerjemahkan Islam di alamnya Pulau Jawa dan Indonesia dan di dalam jiwanya manusia Jawa dan Indonesia. Beda dong. Ning kono ngukur, ning kene ora iso. Aku nek ngomong wong Muhammadiyah, dalan biyen ya tak kandhani. Wani kowe ngomong ngono? Lak Mbah Dahlan toh. Mosok kowe ngomong dahlan iki piye to gawe? Dalane sepur apa piye? Nah, Mbah Hasim kita panggil Mbah. Saya sekarang mulai dipanggil Mbah dan saya sangat senang. Dan itu menurunkan nafsu-nafsu yang bermacam-macam dalam hidup saya karena aku wis mbah saiki gitu ya. Gitu. Ora mung mbahe anak cucu putuku, anak sabrang, tapi sudah mbahe wong oke dan aku seneng banget. Dan semakin saya mbah, semakin saya apa namanya, semakin saya merasa nyaman mergo aku wis ora urusan karo sing kid zaman now gitu. Wis out out out, out wae. Ini ya. Oke. Jadi kenapa ada NU dan Muhammadiyah sekali lagi? Karena lu ndak apa-apa dong, ndak apa-apa dong diterjemahkan secara berbeda dengan konsentrasi yang berbeda. Ono wong delok kelopo, menek kelopo, ono sing khusus njupuk sabute, dinggo sapu, dinggo keset. Entuk ta kuwi? Ono sing urusane bathok. Jadi sing dijupuk bathok itu entuk ora? Entuk. Liyane ya dijupuk, ning konsentrasi utamanya pada bathok. Dinggo apa biasanya? Siwur. Dinggo ali-ali, ya ra? Ya ra, dinggo ali-ali ta, kelingan to? Oh, terus ana sing konsentrasine krambile, apa daginge, mergo dodolan es di santen tuh. Ana sing konsentrasi nang air kelapanya mergo dodol es degan sak piturute itu. Ana sing konsentrasine nang pohonnya, glugu, karena dia tukang kayu dan dia ya nggih. Nah, tentang mbak nyambut damel mboten nggih. Oke, ana sing konsentrasine blarak, ana to manggar sak ora apa-apa. Nah, konsentrasinya NU beda sama Muhammadiyah. Muhammadiyah itu terutama dunia pendidikan modern dan harus bisa menanggapi globalisasi, maka Muhammadiyah bikin sekolahan-sekolahan dan bikin pendidikan sedemikian rupa sehingga tidak akan keder kepada dunia modern dan globalisasi. Itu Muhammadiyah. Nah, NU konsentrasinya berbeda. Ono apa wae wong NU aja nganti ilang imane, mulane sing sregep wiritan. Mulane ayo pujian bar adzan gitu, puji-pujian torikotan, manakiban, tahlilan, so, oke banyak yang sifatnya rohaniah. Muhammadiyah intelektual, akliyah, kalau NU ruhiyah gitu ya kira-kira. Iki pokoknya aku ngomong sing apik-apik loh ya, sing elek-elek tak simpen ya. Oke. Gitu. Jadi nek anggere NU iki mesti ketara pidatone ya ketara, nek ndonga ya mesti ya kayak dungane NU kae. Rada dawa, melipis kae. Nek Muhammadiyah iki praktis-praktis, ora pati apal dawa-dawa gitu. Nek Muhammadiyah. Ora apa-apa ora. Saya jangan lupa, saya ketua IPM dulu tahun 1970 sampai 72. Saya ketua Ikatan Pelajar Muhammadiyah. Nah, jadi aku ini Muhammadiyah yang NU dan aku adalah NU yang Muhammadiyah. Ora masalah ta ya. Ora masalah. Yang ngene iki kudune Indonesia dan jangan percaya ada pertengkaran antara liberal, intoleran, moderat. Sak ojo diladeni kuwi. Deloken merden iki, yang ngene iki lho ora masalah coba. Dan tidak banyak, Pak, di Indonesia sing kaya kene iki. Coba sak panggung ki lho, Kokam karo Banser ki lho, kan kudune kan gelut. Ora, ora, ning kene kompak ya, sama PSI lagi, sama SI lagi, Sarekat Islam. Di sini kompak. Wahai Indonesia, inilah guru sejati, inilah gurumu mergen ini. Mana ya? Oke. Sebelum saya teruskan nanti ke kalimat thayyibah, sebab nanti saya akan pakai kalimat thayyibah sebagai apa? Sebagai wahana untuk sinau bareng malam hari ini. Iki aku mau jelaske supaya sampean mantep dengan apa yang terjadi di sini. Nek ono masalah-masalah, ada aliran-aliran datang ke sini macam-macam, Anda harus punya teori dasarnya. Jadi tak jaluk majelis tarjih di sini juga sering kumpul, Bahtsul Masail juga sering kumpul, dan tolong mencari wacana-wacana dari wilayah, dari pusat, dan seterusnya. Juga saya mohon dengan sangat ada semacam dewan desa atau dewan kecamatan ya, yang mengumpulkan semua pemimpin-pemimpin, sesepuh-sesepuh. Jadi Pak Danramil, Pak Kapolsek, Pak Camat, Pak Lurah-lurah ya, kalau kecamatan ya, kiai-kiai, wong tua-tua. Kayak wong tua ning Jawa iki ana sing jago pencak, ana sing jago pertanian, ana sing jago karawitan. Lah biasa ngoten lah, jangkep to. Ana meneh sing jago iki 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 iki. Nah, itu semua adalah sesepuh kita. Nah, paling tidak 3 bulan sekali beliau-beliau berkumpul keliling di rumah yang digilir ya, untuk iki ana apa ya, ora ana apa-apa, alhamdulillah ya kenduren, nek ana apa-apa ayo dirembuk gitu, supaya cah-cah nom ojo ngawur dhewe-dhewe. Nek ana apa-apa matur ke bapak-bapak, dirembuk bareng-bareng. Harus ada semacam majelis permusyawaratan kecamatan atau majelis permusyawaratan desa. Saya putus asa untuk ngomong gini di tingkat pusat. Ya wis, saiki sing penting angger desane bener, kecamatane bener, kabupatennya bener, nek kuwi tak kelilingi sak Indonesia, insyaallah negarane melu bener. Kan gitu. Wong negara iki mung gado-gado utawa apa wis ngene wae. Nek sayur kene sing paling apik, sing paling enak apa? Sayur. Sing rada macem-macem isine ngono lho, ya aja. Oke, pecel wis. Oke, pecel. Apa wae aku njaluk telu, unsure telu wae pecel kuwi. Mosok pecel ana kubis? Ana ya. Oke, napa berarti kubis, kenci apa kuwi? Wah, jan ora ngerti kenci aku. Tanggung jawab lah ya. Awas nek aku bali ora disangoni kenci ya. Oke, kita ambil tiga aja, kubis, kacang, toge, tambah toge ya, telu e. Saiki nek ngene, pecele ngomong ngene, "Heh, iki pecel, dudu kecambah. Kecambahe metu." Jer isih pecel ora kuwi? Mek isih, ning wis berkurang. Oke. "Heh," jare pecel, "iki pecel, dudu kubis. Kubis metu." Jer kubise metu, meng gari kacang. "Heh, kok kacang ning kene? Iki dudu negara kacang, iki negara pecel. Ayo kacang, ora usah kacang-kacangan, saiki pecel kabeh." Nek ora ana kacang, ora ana kubis, ora ana kenci, dadi gado-gado ora? Eh, dadi pecel ora? Dadi Indonesia iki cangkeme sing hati-hati. Kowe aja ngomong Indonesia bukan Jawa, ndasmu. Ngomong ini negara Pancasila bukan Islam, ndasmu. Loh, rumangsamu ana Pancasila nek ora ana Islam? Wong kowe mung nyilih. Ayo dijumlah saiki. Kata yang dipilih, nilai yang disilih Pancasila dari Islam piro coba? Ketuhanan Yang Maha Esa kata-katanya bahasa Indonesia, tapi idenya adalah kul huwallahu ahad. Wes, siji. Kemanusiaan yang adil dan beradab, ada dua kata, adil, beradab. Piro? Kuwi saka Quran kuwi, adil, beradab. Di cara Jawa ora ono adil. Nek Jawa ki laras, selaras, seimbang, harmonis. Ning nek adil kuwi saka Islam. Oke, ketiga, persatuan Indonesia. Oke. Anggaplah itu original dari Indonesia. Nomor 4, kerakyatan. Rakyat dari kata ra'iyah. Kowe nyilih lho kowe. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kata rakyat itu berasal dari ra'iyah. Piro bisa nyilih? 4. Terus kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Kowe nyilih sapa kuwi kata hikmah kuwi? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'idatil hasanah, dan seterusnya. Kowe nyilih meneh lho kuwi 5. Hikmah ora ana cara Jawa kok hikmah. Kuwi cara Arab yang dipakai Allah dalam Islam. Terus hikmah, kebijaksanaan dalam permusyawaratan. Lho, saka ngendi kowe permusyawaratan? Dari musyawarah wa amruhum syura bainahum, nyilih Islam meneh. Piro? 6. Perwakilan dari kata wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir, ya. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, nyilih meneh. Piro kabeh? 7. Terus diulangi lagi, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Jadi nek ora ana kecambah, ora ana kubis, ora ana kacang, ora ana pecel. Nggih mboten? Nek ora ana Islam, ora ana Pancasila. Nek ora ana Jawa, ora ana Indonesia. Dadi Indonesia aja nyia-nyia wong Jawa, aja ngidak-idak wong Jawa, aja curiga karo wong Jawa. Wong Jawa ki ngalah sak ngalah-ngalahe. Kowe tak kandhani ya, Le, ya. Sing paling akeh jumlahe sak Indonesia iki wong apa? Lah, kok bahasa Indonesia, kok bahasa nasional dudu cara Jawa? Eh? Ngalah. Modar apa saiki presidene nganggo cara kaya sambutane Pak Lurah, Pak Camat? Piye? Aku dhewe ora iso kok ya. Para ngono kae saya ora iso. Dadi wis ta nek Jawa ki ora kecongga. Jawa itu di atas dunia kebudayaannya. Jadi tidak bisa kamu. Wis ora apa-apa bahasa Indonesia wae, bahasa Melayu pasaran di Batavia. Wis ora apa-apa dienggo bahasa komunikasi. Kuwi janjane bahasa pasar dan ekonomi, lama-lama menjadi bahasa politik. Sebab nek kowe nganggo Jawa, kowe mung bingung karo bingung, mangan wis semono kae. Ya toh? Mambu wis semono kae. Badeg, prengus, apek. Wes oke banget. Oke banget. Tiba semono kae. Beras itu kan mergo sing ngomong wong Jawa beras, wong Jawa iki cetha beras. Dadi be kuwi penting. Wedi, wedi. Wong Jawa beda, Pak. Ora iso ki wong barat terus. Wedi, wedi. Wedi ndasmu, ndasmu. Apa wedi, wedi? Nek kene cetha wedi berarti takut, wedi berarti pasir. Pentil berarti karet jijine. Ah, wis cukup ning atimu dhewe. Ngono wis do surak ya ta? Oke. Jadi ndak bisa. Ndak bisa, Indonesia ini membutuhkan Jawa. Makanya jangan bilang Indonesia itu bukan Jawa, ini Indonesia. Loh, salah kowe. Kudune ngene lho bahasane, Indonesia itu ya Jawa, ya Sunda, ya Madura, ya Batak, ya lain-lainnya, ya Minang gitu, ya Bugis kan gitu. Sama dengan konteks agama, Indonesia itu ya Islam, ya Kristen, ya Katolik, ya Konghucu, ya Hindu, ya Buddha ngono. Ya abangan, ya putihan, ya ijoan, ya sapiturute. Ya si A, si B, si C, si D, sapiturute. Gitu loh. Ojo njur ini Indonesia, bukan ini negara Indonesia, bukan negara Islam. Jadi wong Jakarta iki pekok, piye to ya? Jadi di sini ndak ada masalah toh? Ndak ada masalah. Ya gini loh Indonesia kaya ngene iki. Ya Allah, jadikan Merden adalah uswatun hasanah bagi masa depan bangsa Indonesia. Ngono ya, oke. Jadi Indonesia iki cangkeme sing hati-hati. Kowe aja ngomong Indonesia bukan Jawa, ndasmu. Ngomong ini negara Pancasila bukan Islam, ndasmu. Loh, rumangsamu ana Pancasila nek ora ana Islam? Wong kowe mung nyilih. Nek ora ana Islam, ora ana Pancasila. Nek ora ana Jawa, ora ana Indonesia. Dadi Indonesia aja nyia-nyia wong Jawa, aja ngidak-idak wong Jawa, aja curiga karo wong Jawa. Wong Jawa ki ngalah sak ngalah-ngalahe. Kowe tak kandhani ya, Le, ya. Sing paling akeh jumlahe sak Indonesia iki wong apa? Lah, kok bahasa Indonesia, kok bahasa nasional dudu cara Jawa? Hah? Ngalah. Jawa itu di atas dunia kebudayaannya. Jadi tidak bisa kamu. Wis ora apa-apa bahasa Indonesia wae, bahasa Melayu pasaran di Batavia. Wis ora apa-apa dienggo bahasa komunikasi. Kuwi janjane bahasa pasar dan ekonomi, lama-lama menjadi bahasa politik. Sebab nek kowe nganggo Jawa, kowe mung bingung karo bingung, mangan wis semono kae. Ya toh? Mambu wis semono kae. Saya tadi mendengar dari bapak-bapak juga mengenai keadaan di desa ini dan seterusnya, dan saya sangat bangga. Saya seneng, bahkan saya menyimpulkan janjane wis ora perlu aku. Wis apik banget sakabehane. Kan Desa Merden ini kan dulu kabupaten, kadipaten. Lebih tua daripada Banjarnegara. Apa meneh saka Indonesia. Indonesia ku lak mung anak buncit. Cah cilik ning bagusi kemelinti ngatur-ngatur kowe, ning ora gelem sinau marang kowe. Kudune Republik Indonesia sinau kepada Merden. Ngoten nggih. Jenengan rasah bingung milih sapa, kono sing kudune milih ndi ya desa sing iso tak sinaoni. Nah, seharusnya yang menjadi guru besar bangsa Indonesia adalah masyarakat Merden ini, apalagi Banjarnegara lebih luas lagi dimensinya. Apa meneh aku dhewe iki ya mantune wong Banjarnegara. Top wis, top wis. Itu jadi jos nggih. Jos menengah. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Yuk kita ucapkan dulu. Nanti saya pakai tema itu. Semua yang kita pelajari kalimat thayyibah kita hubungkan dengan Merden piye iki ana kanca-kanca Muhammadiyah, NU, Syarikat Islam sak piturute, itu segmen yang berdasarkan pemikiran agama yang berbeda. Nanti ada struktur negara, ada bapak dari Koramil, dari Polsek, camat, dan itu semua kan pohon-pohon ya, itu semua nanti ada strukturnya atau ada tatanannya masing-masing. Nanti kita cari bersama-sama terus disinaoni ben ono apa wae ning Indonesia iki Merden tetep tidak bergeming dan tetep barokah manfaat sebagai Merden. Dadi setan-setan ora mlebu rene, mlebu rene dadi apik. Ngoten nggih, dadi sedulur, dadi apik. Mudah-mudahan ming mergo kalimah thayyibah bareng Gusti Allah wis ora tega arep ngabulke penjalukmu kabeh. Sing duwe utang digampangke nafkahe iso nyaur nggih. Sing ora meteng-meteng, meteng segera. Sing urung duwe bojo, jomblo-jomblo, perawan-perawan, bengi iki mulai mambu calone, ngoten nggih. Wah, le ya Allah le ngalu-alu. Amin ya Allah. Ngono kae. Kete kok angel men le entuk bojo ta ya lele. Oke, Masya Allah. Pokoknya semua urusan sampean dimudahkan oleh Allah. Ya, amin ya rabbal alamin. Angger ojo nafsu le kepengin, dibatesi pingin iki apike sepiro, aja njur pengin banget engko sik kudu diukur. Nek kowe iki pitik ya ora perlu pengen lomba renang. Nek kowe iki bebek ya ora perlu lomba mabur, nggih mboten? Ah, saiki sembarang dijaluk, wis jelas bebek kok arep mabur, jelas manuk kok arep ngluku. Apa kok to niku? Nek sing ngluku niku napa? Kebo kali sapi gitu. Nah, jadi mari kita kenali diri kita masing-masing ben ora salah le bercita-cita, ben ora kegeden, kedawan, keduwuren sak piturute le ketika kita berkeinginan. Allah berfirman, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa saja, siapa saja di langit maupun di bumi, semuanya bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Bertasbih itu tidak hanya mengucapkan subhanallah, tetapi pokoknya menyerahkan diri dan menyambungkan hatinya terus-menerus dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka pohon-pohon bertasbih, burung-burung bertasbih, sungai dan gemericik air bertasbih, langit dan awan bertasbih, semuanya bertasbih, dan Kiai Kanjeng juga mengajak logam, kayu, tutuk, senar, dan semuanya untuk ikut bertasbih. Oleh karena itu, kalimat thayyibah kita berikutnya nanti adalah lengkap dengan tasbihnya alat-alat musik di belakang saya. Musik yang haram adalah yang membuatmu jauh dari Allah. Kan gitu. Nggih mboten? Karo sing musik sing diselehke ting panggonan sing ora pas, ibumu lara untu kowe gitaran. Tutuk ndasmu kowe engko. Kowe lagi dina Minggu sedang kerja bakti bersih-bersih desa ya toh, resik-resik dalan, kaline diresiki, parite diresiki, ana wong sing gentengi rada ambrol didandani bareng-bareng. Nah, pas ngono kuwi aja ana sing wiritan. Nek kabeh do nggawa pacul, nggawa cangkul, nggawa bendung, nggawa pisau untuk resik-resik desa, kowe ijen ning omahmu wiritan bareng, buanter, engko malah dipacul ndasmu. Agen iki nyambut gawe keringetan ya, kowe malah malah wiritan, ngoten nggih. Apa meneh kowe wiritan, bojomu urung tuku beras. Sae pundi, ndolekke beras bojo anak napa wiritan? Ya sing apik karo-karone, ngoten nggih. Wiritan nggih apik, ning aja wiritan kok pas bojomu ngelih, anakmu ngelih, ya aja wiritan, jalan keluar ya golek utangan, nggih mboten? Lah ngono to ya. Ngoten nggih. Jadi Pak Camat, Bapak-bapak semua, ini kan kita bikin panggungnya pendek. Ya satu, supaya kita sing ning panggung ora njur bagusi dhuwur banget gitu ya, satu. Nomor loro, ora ana batese. Dadi nek kowe arep nesu langsung iso kok saduk ndasku ya toh, sak karepmu. Nah, supaya dengan terbuka seperti ini, yang di depan nek ngomong kudu ngati-hati, kudu bener, kudu apik. Nek kowe ora apik, ora nyenengke wong, ora cocok karo kebutuhane wong akeh, kowe langsung mendapatkan akibat. Anda kan tahu bedanya, nek ngene iki jenenge satrio, nek wani dep-depan, ngoten toh? Ah, nek kowe ning medsos kan ra satrio. Kowe ming bandem ning ra cetha sapa kowe, iso nganggo jenengan palsu sak piturute. Seluruh dunia ini sedang menjalani ketidaksatriaan. Ngebom saka kadohan, ngasih berita saka kadohan, hoax sak akeh banget sak piturute. Nah, kita sinau bareng untuk satrio meneh kaya zaman biyen, dep-depan. Apik ayo apik, elek ayo elek. Ya, ayo elek kan gitu. Monggo arep piye bareng-bareng. Jadi kita bikin kayak begini. Jadi nanti kapan-kapan sampean langsung angkat tangan juga boleh ya. Oke. Kita menyebut satu forum 1000 podium, ngono kira-kira ya. Ning rasah dieling-eling ku ndak bingung, podium ki apa ya bingung. Nomor loro ngeten, bismillahirrahmanirrahim. Saya ingin menyebut satu persatu sebelum sampai ke kalimat thayyibah tadi. Ini kan ono NU, ono Muhammadiyah, utawa tak sebut sih, iya ono Muhammadiyah, ono NU, ono Syarikat Islam, bahkan ada yang sub-subnya, ada Pemuda Muhammadiyah, ada Ansor, ada Banser, mungkin ada Perisai, ada kalau lebih detail lagi ada Kokam, ya nanti ada mungkin ya ono PMI ini, ono Ibnune, ono Fatayate, ono Muslimate, nah ibu lah. Kalau nggak Aisyah ya Muslimat apa nggih? Itu, nek iso ya Rabi. Rabi maksudnya nek zaman biyen kan ono lagu Bapak NU, Ibu Muslimat. Nek teng Jawa Timur Caca Ansor, adik Fatayat, rabine karo ora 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 ora. Tekan rabi engko penak kowe. Gini, saya tanya dulu, ning agamane apa iki? Lah nek wis ana Islam kok ndadak ana Muhammadiyah, NU bareng apa? Akidah apa? Iki aku ora bantah, aku iki meng napak tilas ben kowe ngerti Muhammadiyah iki pentinge ngene, NU penting ngene, Syarikat Islam penting ngene, Banser penting ngene, supaya kita refresh, supaya kita eling kembali. Harap diketahui, di Malaysia tidak ada NU, kecuali anak-anak Indonesia datang ke Malaysia bikin cabang NU, ranting NU. Tapi nek wong Malaysia ora ono sing NU, ora ono sing Muhammadiyah. Di Mesir ya ora ono NU, Muhammadiyah. Di Arab Saudi ya ora ono. Aku sudah pernah mimpi ketemu Rasulullah dan tak takoni Rasulullah, saya ini baiknya masuk NU apa Muhammadiyah ngono. Kanjeng Nabi malah bingung, NU ki apa to nun, yaitu Muhammadiyah ki apa, malah ora ngerti ya. Tak terus aku terus nang Nabi Musa, Nabi Idris, no. Kabeh ora ono sing ngerti NU jebule. Nah, yus akhirnya jawabannya yus pokoknya sing menurut kowe apik, nyedake wong karo Gusti Allah, karo aku, karo Kanjeng Nabi, wis dilakoni rapopo. Nah, apa piye ta cara jelaske wong wis ana Islam kok ndadak ana NU, Muhammadiyah, ana Syarikat Islam sak piturute? Piye carane menjelaskan? Gampang wae. Ayo dolek sing gampang. Mosok pari kok krakoti? Pari kan dinen njur dadi gabah. Oh, beras piye? Gabah njur diseleb, ditutu gitu, njur dadi beras. Nah, beras yang cilik-cilik jenenge menir, kan gitu. Nah, beras iki njur di liwet, ana sing digawe bubur, ana sing digawe lontong, ana sing digawe sego, segowe macem-macem, ana sego kuning, sego gurih, sego napa melih, macam-macam toh. Nah, jadi meskipun sudah punya Islam, ana sing menerjemahkan Islam itu menjadi sego kuning, ana sing menerjemahkan Islam, mempraktekkan Islam secara sego gurih, ana sing sego goreng, ana sing ditambahi pitik penyet, ana sing ditambahi idune dhewe ya ta, ana sing ditambahi ibu-ibu kan nek ngulek kan keleke kan netes. Nah, ning warung kan sedina bleng ngulek ta nika gitu. Wes ngene terus mingkat kasat ning tangan nika ngeten niki. Terus saya tos tos niku sing marake laris niku mergo keringete saking kelek niku netes ten layahe niku, Bu. Nah, jadi ngerti ya kenapa ada NU, karena harus diterjemahkan ke dalam budaya setempat. Misalnya Allah mengatakan birrul walidain, harus berbuat baik kepada orang tua. Aku takon, carane padha ora berbaik kepada orang tua di Amerika sama di Jawa? Beda. Nek ning Amerika kowe nyeluk bapakmu ya jenenge. Misalnya jenenge John ya John, ngono. Coba. Coba ning kene. Coba ning kene. Ayo, bapakmu siapa jenenge? Bapakmu siapa? Suharto, Suharto, bapakmu tenan. Oh, satu jenengan Mas? Ya? Jafaroni. Besok kowe engko bengi ketemu bapak. Ini piye kabare ngono ya? Wani ora kowe? Nah, dikeplak tau, makanya itulah sebabnya perintah Allah yang sama terjemahannya bisa berbeda antara kelompok satu dengan kelompok lain. Ada yang lebih memperhatikan adab, sopan santun, paugeran, subosito, toto kromo, ono sing memfokuskan pada fungsi, pada aplikasi dan seterusnya. Maka kalau NU senengane istighosah, nek Muhammadiyah senengane ijtihad, dari kata yang sama. Mujahadah nek NU, nek Muhammadiyah ijtihad. Sampai nek sinau ke Muhammadiyan nomor 1 ijtihad loh. Nah, ijtihad ini semua dari kata jihad. Jihad itu pokoknya ego. Apa ya, Pak? Ubet. Ubet itu jihad. Perang ya jihad, tapi konteksnya berbeda. Kowe nyambut gawe ya jihad, kowe ngojek ya jihad, kowe golek bojo ya jihad. Ya, kowe semua yang sifatnya berusaha untuk menghidupi kehidupan itu namanya jihad. Nek jihadmu nganggo pikiran jenenge ijtihad. Misalnya sekolah, terus misalnya mikir kuwi mau, mosok beras dikerakoti, mosok pari dikerakoti, ora ah, ketoke ya kudu dikuliti gitu kan. Akhirnya kan kowe lak meng garis saiki lak meng garis penak to, nek biyen ditutu lho. Sadurunge biyen ana budaya nutu ki kira-kira piye zaman biyen? Nutu ki abad piro? Setelah nutu mbok-mbok mbah-mbah kita kemudian ono huller, ono seleb, nggih mboten? Terus ada pabrik padi sehingga 1 kuintal cepet banget wis dadi beras. Ning zaman biyen kan ngene. Nutu dilesung kan begitu. Nah, itu namanya ijtihad, mergo dipikir piye carane. Wong barat ini nganti saiki ora ngerti piye teknologi gawe onde-onde. Ku nganti saiki saya gumun. Piye le nyelehke wijan iki le suwe men to ya bisa. Padahal iki men dikenek ngene-ngene ta, gitu. Ning kene mangan onde-onde iki gumun tenan iki, orang Jawa luar biasa ketelatenannya. Dia taruh wijen satu persatu. Apa kok kowe le ngono. Aku mung diunter-unter ngene iki wis dadi kok, gitu ya. Itu namanya teknologi. Kalau Anda pergi ke Timur Timur, ke Irian Jaya, kalau ada pohon melinjo, mereka nggak ngerti mau diapain. Nah, wong Jawa ki kebudayaan dan peradabannya paling tinggi di dalam memperlakukan alam. Alam itu digawe sembarang karo wong Jawa nganti canggih. Godhong gedang we dadi apa wae? Suru, takir, pincuk, contong, sudi, apa? Sudi. Lho, Nogosari isine, wah jan kowe iki, wah. Kowe iki yo mosok godhong gedang nggo Nogosari kowe ya. Jadi godhong gedang aja kita bikin sampai seperti itu. Nah, itu pun Jawa Timur Banyuwangi beda karo Jombang, Jombang beda karo Nganjuk, Nganjuk beda karo Madiun, Madiun beda karo Solo, Solo beda karo Yogyakarta, Yogyakarta beda karo Banyumas. Banyumas isih ana beda sithik karo Banjarnegara, betul enggak? Dan kita begitu detail ra karuan. Jadi misalnya cokor, kuwi nek cara Jawa apa? Kasar apa alus? Di Bali cokor kuwi alus. Suku nek ning kene suku, ning Bali ki cokor, mulane ningrate jenenge cokorda. Nek ning kene cokormu kan gitu kan. Kira-kira gitu ya. Jadi orang Jawa luar biasa, mari kita bersyukur sampean menjadi orang Jawa. Sekarang saya tanya, siapa yang menentukan Anda kok jadi orang Jawa itu? Milih dhewe apa ana sing ngongkon? Kuwi gawan bayi apa kowe milih? Nah, bayi ki gawenane sapa? Ah, dadi aku takon, Gusti sing nentokke kowe dadi wong Banjarnegara, dadi wong Jawa lah Gusti Allah. Berarti wajib ora hukume? Wajib ora taat karo Gusti Allah? Ah, dadi nek ana wong Banjarnegara, wong Jawa kok njur dadi wong barat, dadi wong Arab, piye hukume? Wong ana pitik kok njur dadi bebek ngoten nggih? Nggih. Wong kowe iki ditakdirke dadi asem kok njur dadi gula. Siapa yang menentukan pohon asam? Allah. Siapa yang menentukan asam itu kecut? Allah. Siapa sing menentukan tebu kuwi legi? Entuk ora tebu kreatif, ayo nggawe tebu ning kecut. Ah, piye? Payu ora? Ah, ini sekedar contoh aja. Kalau di Maiyahan ini sudah kita kasih contoh banyak sekali, misalnya gundul pacul, ono gundul gundul pacul cul. Ya, terus nyunggi. Wah. Sip. Nyunggi niku pripun? Ngeten. Oke. Oke, nek ngene. Entuk ora lagune diganti ngempit, ngempit wakul atau nek mambu segone nggih mboten? Entuk ora diganti? Wong Jawa ki jangkep. Nek ngene. Nek nganggo kayu dawa mikul. Nek mriki. Nek ning Jawa Timur nengguluk. Nengguluk. Dadi ning dhuwure cengel kene iki, ah, saka sawah ngene iki aku nengguluk. Nek ngene. Jangking. Nek ngene. Kowe dolek ana donya tekan Mars, tekan planet-planet, nek ana sing ngluwihi cara Jawa sing ampuh kaya ngono kuwi, kethoken drijiku. Ya, ora ana. Nek Jawa ki wis jangkep kep kep. Ya, nek bahasa Arab ente tasqut minas syajarah. Maksudnya kowe tiba saka wit. Ning Jawa piye? Tiba ki piye? Tiba. Ya, ning sik tibane piye nek ngene? Nek ngene. Napa, Pak? Ngatang-ngatang, iki anyar iki. Atang-atang ku lak jenengan kali bojo. Ah. Nek ngene srot ngoten iki. Ndelosor. Pak, kita njungkel, geblak, latang-latang, ndelosor. Nek ngene, ceret ngene. Nih? Melorot, melorot. Nek rene nyelorot. Kalau di Jawa Timur ngene iki nyelorot, dadi ana wong mati nganggo bendusa, bendusane wis suwe ora didandani, jadi mayate iki ketika siji rada mudhun mayate nyelorot. Gitu. Akhirnya dadi lagu. Dadi lagu. Saelan arek kono mate mate nyelorot gitu kan. Jadi itu nyelorot dari. Loh, di Jawa semua menjadi nikmat ya. Godong gedang dadi sembuarang iso. Sampun dahar kalau wau, Bapak Lurah. Ya, niki inggih pun nedha. Nek nika wis piye kowe? Wis mangan, ibu-ibu. Oh ya, ibu-ibu kok cekek. Coba kalau bahasa sini. Dahar, nedha. Madang. Baduk. Napa melih? Nyekek. Muluk. Njeglak. Nyosor. Ngelontor. Nggih mboten? Oke banget. Jadi tidak ada yang bisa menampung dunia ini kecuali manusia Jawa. Tidak ada yang bisa memimpin dunia. Itu kan tondo nek kowe iki ombo wonge, ya ra? Nek wong Arab ming sakoto, nek bahasa Inggris ming fall down, ngono ta? Iki ming siji kuwi. Nek kene kan jembar, ana pesing, ana badhek, ana apek, ana kecut, ana prengus, ana penguk. Napa boleh? Bacin. Badek, badek. Sangit. Coba. Coba. Dan beda-beda semua loh. Jadi mustahil bangsa Indonesia dijajah oleh dunia. Mungkin bisa satu dua tahap, tapi berikutnya mereka akan jatuh cinta kepada kita semua dan mereka akan menjadi bagian dari kita. Lah ya piye wong ning bahasa Inggris ki nandur rice. Woh rice. Dineni rice. Diselep, diliwet, yo amin rice kabeh, piye karepe iki? Eh? Lah nek kene kan begitu dineni dadi gabah, diselep dadi beras, diliwet dadi sego. Segone sik garing dados intip, apa karak intip. Coba. Apa, Dek? Cengkaruk. Oke. Aku urung tau krungu cengkaruk nih, kira-kira rasane pancen kae gitu. Ya. Oke, ini tadi kan memberi contoh saja bahwa Islame penerimaan orang Mesir terhadap Islam pasti beda dengan penerimaan orang Jawa, orang Banjarnegara. Wong di Mesir itu ngono kae. Dadi nek parkir mobil rek kuwi tandane nek wis cukup ki nek wis nabrak mburine. Aku lagi leren. Nek ning kene kan alus ya. Set. Jadi Indonesia itu dalane ciut, kendaraannya oke banget, nyupire ngawur, ning kecelakaan sangat rendah. Sangat rendah. Kalau Malaysia, saya kemarin ke sana urusan PS apa HT apa Sejahtera, saya urusan itu di sana dan menjelang pemilunya Mahathir menang dan seterusnya. Di Malaysia tuh jalan luas, penduduknya sedikit, kendaraan sedikit, tapi angka kecelakaannya satu dari tiga besar dunia. Tapi di Indonesia ndak bisa diperkirakan. Wong kaya ngono dalane ming sempit, bis campur truk gandeng, campur motor, campur mbah-mbah karo ibu-ibu yang ngreting ngiwa menggok nengen. Nah, coba. Nggih. Tapi angka kecelakaan sangat rendah karena orang Indonesia tuh. Canggih. Keterampilannya tinggi, ya. Halus. Halus, tadi wah, iso lho. Kok iso lho simpangan kudune ra iso lho iki mau. Ning iso, mbok piye carane iso. Dadi katanya oke jin sing ya ora apa tak adote. Dalane tak adote sithik kan gitu. Apa meneh jin-jin ki ora kerasan ning kono-kono, kerasane ning Pulau Jawa tok. Jadi gitu. Jadi Bapak sekalian, kenapa ada NU? Loh, karena kita harus menerjemahkan Islam di alamnya Pulau Jawa dan Indonesia dan di dalam jiwanya manusia Jawa dan Indonesia. Beda dong. Ning kono ngukur, ning kene ora iso. Aku nek ngomong wong Muhammadiyah, dalan biyen ya tak kandhani. Wani kowe ngomong ngono? Lak Mbah Dahlan to. Mosok kowe ngomong dahlan iki piye to gawe? Dalane sepur apa piye? Ah, Mbah Hasim kita panggil Mbah. Saya sekarang mulai dipanggil Mbah dan saya sangat senang. Dan itu menurunkan nafsu-nafsu yang bermacam-macam dalam hidup saya karena aku wis mbah saiki gitu ya. Gitu. Ora mung mbahe anak cucu putuku, anak sabrang, tapi sudah mbahe wong oke dan aku seneng banget. Dan semakin saya mbah, semakin saya apa namanya, semakin saya merasa nyaman mergo aku wis ora urusan karo sing kid zaman now gitu. Wis out out out, out wae. Ini ya. Oke. Jadi kenapa ada NU, ada Muhammadiyah sekali lagi? Karena lu ndak apa-apa dong diterjemahkan secara berbeda dengan konsentrasi yang berbeda. Ono wong delok kelopo, menek kelopo, ono sing khusus njupuk sabute, dinggo sapu, dinggo keset. Entuk ta kuwi? Ono sing urusane bathok. Jadi sing dijupuk bathok itu entuk ora? Entuk. Liyane ya dijupuk, ning konsentrasi utamanya pada bathok. Dinggo apa biasanya? Siwur. Dinggo ali-ali, ya ra? Ya ra, dinggo ali-ali ta, kelingan to? Oh, terus ana sing konsentrasine krambile apa daginge mergo dodolan es di santen tuh. Ana sing konsentrasi nang air kelapanya mergo dodol es degan sak piturute itu. Ana sing konsentrasine nang pohonnya, glugu, karena dia tukang kayu dan dia ya nggih. Nah, tentang mbak nyambut damel mboten nggih. Oke, ana sing konsentrasine blarak, ana to manggar sak ora apa-apa. Nah, konsentrasinya NU beda sama Muhammadiyah. Muhammadiyah itu terutama dunia pendidikan modern dan harus bisa menanggapi globalisasi, maka Muhammadiyah bikin sekolahan-sekolahan dan bikin pendidikan sedemikian rupa sehingga tidak akan keder kepada dunia modern dan globalisasi. Itu Muhammadiyah. Nah, NU konsentrasinya berbeda. Ono apa wae wong NU aja nganti ilang imane, mulane sing sregep wiritan. Mulane ayo pujian bar adzan gitu, puji-pujian torikotan, manakiban, tahlilan, oke banyak yang sifatnya rohaniah. Muhammadiyah intelektual, akliyah, kalau NU ruhiyah gitu ya kira-kira. Iki pokoknya aku ngomong sing apik-apik loh ya, sing elek-elek tak simpen dulu ya. Oke. Gitu. Jadi nek anggere NU iki mesti ketara pidatone ya ketara, nek ndonga ya mesti akeh dungane NU kae. Rada dawa, melipis kae. Nek Muhammadiyah iki praktis-praktis, ora pati apal dawa-dawa gitu. Nek Muhammadiyah. Ora apa-apa ora. Saya jangan lupa, saya ketua IPM dulu tahun 1970 sampai 72. Saya ketua Ikatan Pelajar Muhammadiyah. Nah, jadi aku ini Muhammadiyah yang NU dan aku adalah NU yang Muhammadiyah. Ora masalah ta ya. Ora masalah. Yang ngene iki kudune Indonesia dan jangan percaya ada pertengkaran antara liberal, intoleran, moderat. Sak ojo diladeni kuwi. Deloken merdani, yang ngene iki lho ora masalah coba. Dan tidak banyak, Pak, di Indonesia sing kaya kene iki coba. Sak panggung ki lho, Kokam karo Banser ki lho. Kan kudune kan gelut. Ora. Ora, ning kene kompak ya, sama PSI lagi. Sama SI lagi, Sarekat Islam. Di sini kompak. Wahai Indonesia, inilah guru sejati, inilah gurumu mergen ini. Mana ya? Oke. Sebelum saya teruskan nanti ke kalimat thayyibah, sebab nanti saya akan pakai kalimat thayyibah sebagai apa? Sebagai wahana untuk sinau bareng malam hari ini. Iki aku mau jelaske supaya sampean mantep dengan apa yang terjadi di sini. Nek ono masalah-masalah, ada aliran-aliran datang ke sini macam-macam, Anda harus punya teori dasarnya. Jadi tak jaluk majelis tarjih di sini juga sering kumpul, Bahtsul Masail juga sering kumpul, dan tolong mencari wacana-wacana dari wilayah, dari pusat, dan seterusnya. Juga saya mohon dengan sangat ada semacam dewan desa atau dewan kecamatan ya, yang mengumpulkan semua pemimpin-pemimpin, sesepuh-sesepuh. Jadi Pak Danramil, Pak Kapolsek, Pak Camat, Pak Lurah-lurah ya, kalau kecamatan ya, kiai-kiai, wong tua-tua. Kayak wong tua ning Jawa iki ana sing jago pencak, ana sing jago pertanian, ana sing jago karawitan. Lah, biasa ngoten, jangkep to. Ana meneh sing jago iki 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 iki. Nah, itu semua adalah sesepuh kita. Nah, paling tidak 3 bulan sekali beliau-beliau berkumpul keliling di rumah yang digilir ya, untuk iki ana apa ya, ora ana apa-apa ya, alhamdulillah ya kenduren, nek ana apa-apa ayo dirembuk gitu, supaya cah-cah nom ojo ngawur dhewe-dhewe. Nek ana apa-apa matur ke bapak-bapak, dirembuk bareng-bareng. Harus ada semacam majelis permusyawaratan kecamatan atau majelis permusyawaratan desa. Saya putus asa untuk ngomong gini di tingkat pusat. Ya wis, saiki sing penting angger desane bener, kecamatane bener, kabupatene bener, nek kuwi tak kelilingi sak Indonesia, insyaallah negarane melu bener. Kan gitu. Wong negara iki mung gado-gado utawa apa wis ngene wae. Nek sayur kene wis paling apik, sing paling enak apa? Sayur. Sing rada macem-macem isine ngono lho, ya aja. Oke, pecel wis. Oke, pecel. Apa wae aku njaluk telu, unsure telu wae pecel kuwi. Mosok pecel ana kubis? Ana ya? Oke, napa berarti kubis kenci. Apa kuwi? Wah, jan ora ngerti kenci aku. Tanggung jawab lah ya. Awas nek aku bali ora disangoni kenci ya. Oke, kita ambil tiga aja, kubis, kacang, toge, tambah toge ya, telu e. Saiki nek ngene, pecele ngomong ngene, "Heh, iki pecel, dudu kecambah, kecambahe metu." Jer isih pecel ora kuwi? Mek isih, ning wis berkurang. Oke. "Heh," jare pecel, "iki pecel, dudu kubis, kubis metu." Jer kubise metu, meng gari kacang. "Heh, kok kacang ning kene? Iki dudu negara kacang, iki negara pecel. Ayo kacang, ora usah kacang-kacangan, saiki pecel kabeh." Nek ora ana kacang, ora ana kubis, ora ana kenci, dadi gado-gado ora? Eh, dadi pecel ora? Dadi Indonesia iki cangkeme sing hati-hati. Kowe aja ngomong Indonesia bukan Jawa, ndasmu. Ngomong ini negara Pancasila bukan Islam, ndasmu. Loh, rumangsamu ana Pancasila nek ora ana Islam? Wong kowe mung nyilih. Ayo dijumlah saiki. Kata yang dipilih, nilai yang disilih Pancasila dari Islam piro coba? Ketuhanan Yang Maha Esa kata-katanya bahasa Indonesia, tapi idenya adalah kul huwallahu ahad. Wes, siji. Kemanusiaan yang adil dan beradab, ada dua kata, adil, beradab. Piro? Kuwi saka Quran kuwi, adil, beradab. Di cara Jawa ora ana adil. Nek Jawa ki laras, selaras, seimbang, harmonis. Ning nek adil kuwi saka Islam. Oke, ketiga, persatuan Indonesia. Oke, anggaplah itu original dari Indonesia. Nomor 4, kerakyatan. Rakyat dari kata ro'iyah. Kowe nyilih lho kowe. Kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Kata rakyat itu berasal dari ra'iyah. Piro wisan nyilih? Papat. Terus kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah. Kuwi nyilih sapa kuwi kata hikmah kuwi? Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'idatil hasanah, dan seterusnya. Kuwi nyilih meneh lho, kuwi lima. Hikmah ora ana cara Jawa kok hikmah. Kuwi cara Arab yang dipakai Allah dalam Islam. Terus hikmah, kebijaksanaan dalam permusyawaratan. Lho, saka ngendi kowe permusyawaratan? Dari musyawarah wa amruhum syura bainahum, nyilih Islam meneh. Piro? 6. Perwakilan dari kata wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir, ya. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, nyilih meneh. Piro kabeh? 7. Terus diulangi lagi, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Jadi nek ora ana kecambah, ora ana kubis, ora ana kacang, ora ana pecel. Nggih mboten? Nek ora ana Islam, ora ana Pancasila. Nek ora ana Jawa, ora ana Indonesia. Dadi Indonesia aja nyia-nyia wong Jawa, aja ngidak-idak wong Jawa, aja curiga karo wong Jawa. Wong Jawa ki ngalah sak ngalah-ngalahe. Kowe tak kandhani ya, Le, ya. Sing paling akeh jumlahe sak Indonesia iki wong apa? Lah, kok bahasa Indonesia, kok bahasa nasional dudu cara Jawa? Eh? Ngalah. Modar apa saiki presidene nganggo cara kaya sambutane Pak Lurah, Pak Camat? Piye? Aku dhewe ora iso kok ya. Para ngono kae saya ora iso. Dadi wis ta nek Jawa ki ora keconggah. Jawa itu di atas dunia kebudayaannya. Jadi tidak bisa kamu. Wis ora apa-apa bahasa Indonesia wae, bahasa Melayu pasaran di Batavia. Wis ora apa-apa dienggo bahasa komunikasi. Kuwi janjane bahasa pasar dan ekonomi, lama-lama menjadi bahasa politik. Sebab nek kowe nganggo Jawa, kowe mung bingung karo bingung. Mangan wis semono kae. Ya toh? Mambu wis semono kae. Badeg, prengus, apek. Wes oke banget. Oke banget. Tiba semono kae. Beras itu kan mergo sing ngomong wong Jawa beras, wong Jawa iki cetha beras. Dadi be kuwi penting. Wedi, wedi. Wong Jawa beda, Pak. Ora iso ki wong barat terus. Wedi, wedi. Wedi ndasemu, ndasemu. Apa wedi, wedi? Nek kene cetha wedi berarti takut, wedi berarti pasir. Pentil berarti karet jijine. Ah, wis cukup ning atimu dhewe. Ngono wis do surak ya ta? Oke. Jadi ndak bisa. Ndak bisa, Indonesia ini membutuhkan Jawa. Makanya jangan bilang Indonesia itu bukan Jawa, ini Indonesia. Loh, salah kowe. Kudune ngene lho bahasane, Indonesia itu ya Jawa, ya Sunda, ya Madura, ya Batak, ya lain-lainnya, ya Minang gitu, ya Bugis kan gitu. Sama dengan konteks agama, Indonesia itu ya Islam, ya Kristen, ya Katolik, ya Konghucu, ya Hindu, ya Buddha ngono. Ya abangan, ya putihan, ya ijoan, ya sapi turute. Ya si A, si B, si C, si D, sapi turute. Gitu loh. Ojo njur ini Indonesia, bukan ini negara Indonesia, bukan negara Islam. Jadi wong Jakarta iki pekok, piye to ya? Jadi di sini ndak ada masalah toh? Ndak ada masalah. Ya gini loh Indonesia kaya ngene iki. Ya Allah, jadikan Merden adalah uswatun hasanah bagi masa depan bangsa Indonesia. Ngono ya, oke. Jadi Indonesia iki cangkeme sing hati-hati. Kowe aja ngomong Indonesia bukan Jawa. Ndasmu. Ngomong ini negara Pancasila bukan Islam, ndasmu. Loh, rumangsamu ana Pancasila nek ora ana Islam? Wong kowe mung nyilih. Nek ora ana Islam, ora ana Pancasila. Nek ora ana Jawa, ora ana Indonesia. Dadi Indonesia aja nyia-nyia wong Jawa, aja ngidak-idak wong Jawa, aja curiga karo wong Jawa. Wong Jawa ki ngalah sak ngalah-ngalahe. Kowe tak kandhani ya, Le, ya. Sing paling akeh jumlahe sak Indonesia iki wong apa? Lah kok bahasa Indonesia, kok bahasa nasional dudu cara Jawa? Eh? Ngalah. Jawa itu di atas dunia kebudayaannya. Jadi tidak bisa kamu. Wis ora apa-apa bahasa Indonesia wae, bahasa Melayu pasaran di Batavia. Wis ora apa-apa dienggo bahasa komunikasi. Kuwi janjane bahasa pasar dan ekonomi, lama-lama menjadi bahasa politik. Sebab nek kowe nganggo Jawa, kowe mung bingung karo bingung, mangan wis semono kae. Ya toh? Mambu wis semono kae. Saya tadi mendengar dari bapak-bapak juga mengenai keadaan di desa ini dan seterusnya, dan saya sangat bangga. Saya seneng, bahkan saya menyimpulkan janjane wis ora perlu aku. Wis apik banget sakabehane. Kan Desa Merden ini kan dulu kabupaten, kadipaten. Lebih tua daripada Banjarnegara. Apa meneh saka Indonesia. Indonesia iku lak mung anak buncit. Cah cilik ning bagusi kemelinti ngatur-ngatur kowe, ning ora gelem sinau marang kowe. Kudune Republik Indonesia sinau kepada Merden. Ngoten nggih. Jenengan rasah bingung milih sapa, kono sing kudune milih ndi ya desa sing iso tak sinaoni. Nah, seharusnya yang menjadi guru besar bangsa Indonesia adalah masyarakat Merden ini, apalagi Banjarnegara lebih luas lagi dimensinya. Apa meneh aku dhewe iki ya mantune wong Banjarnegara. Top wis, top wis. Itu jadi jos nggih. Jos meneng ae. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Yuk kita ucapkan dulu. Nanti saya pakai tema itu. Semua yang kita pelajari kalimat thayyibah kita hubungkan dengan Merden piye iki ana kanca-kanca Muhammadiyah, NU, Syarikat Islam, sak piturute itu segmen yang berdasarkan pemikiran agama yang berbeda. Nanti ada struktur negara, ada bapak dari Koramil, dari Polsek, camat, dan itu semua kan pohon-pohon ya, itu semua nanti ada strukturnya atau ada tatanannya masing-masing. Nanti kita cari bersama-sama terus disinaoni ben ono apa wae ning Indonesia iki Merden tetep tidak bergeming dan tetep barokah manfaat sebagai Merden. Dadi setan-setan ora mlebu rene, mlebu rene dadi apik. Ngoten nggih, dadi sedulur, dadi apik. Mudah-mudahan ming mergo kalimah thayyibah bareng Gusti Allah wis ora tega arep ngabulke penjalukmu kabeh. Sing duwe utang digampangke nafkahe iso nyaur nggih. Sing ora meteng-meteng, meteng segera. Sing urung duwe bojo jomblo-jomblo, perawan-perawan bengi iki mulai mambu calone, ngoten nggih. Wah, le ya Allah ki ngalu-alu. Amin ya Allah. Ngono kae. Kete kok angel men le entuk bojo ta ya lele. Oke, Masya Allah. Pokoknya semua urusan sampean dimudahkan oleh Allah. Ya, amin ya rabbal alamin. Angger ojo nafsu le kepengin dibatesi pingin iki apike sepiro, aja njur pengin banget engko sik kudu diukur. Nek kowe iki pitik ya ora perlu pengen lomba renang. Nek kowe iki bebek ya ora perlu lomba mabur, nggih mboten? Ah, saiki sembarang dijaluk, wis jelas bebek kok arep mabur, jelas manuk kok arep ngluku. Apa kok to niku? Nek sing ngluku niku napa? Kebo kali sapi gitu. Nah, jadi mari kita kenali diri kita masing-masing ben ora salah le bercita-cita, ben ora kegeden, kedawan, keduwuren sak piturute ketika kita berkeinginan. Allah berfirman, sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa saja, siapa saja di langit maupun di bumi, semuanya bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada satu hal yang terakhir, yang ini sebelum jam 3, teman-teman sekalian. Tadi kan saya sudah ngomong mengenai informasi dari Allah dan itu mulai hari ini mulai Anda bersyukur lah. Kalau enggak karena Allah kasih tahu, kita nggak tahu loh. Makanya nama Allah saja itu kalau kita enggak dikasih tahu kan kita nggak tahu. Dan pada hakikatnya Allah tidak bernama. Seperti Tio Tejo tadi sebenarnya ingin mengatakan kepada kita bahwa logika iman tadi loh. Jadi wong ini nek wis ndek kono iku wis gimana ya? Saya ngomong akal segala macam itu karena Anda masih pada posisi berjuang. Maka bekal utama Anda adalah akal. Selama berjuang di dunia, hanya orang Jawa kemudian yang punya teori mukswa. Jo, tolong dijelasin mukswa itu apa? Misalnya ada informasi secara kebatinan Nyai Roro Kidul itu sebenarnya adalah manusia yang muksa sekitar 2 milenium yang lalu umpamanya gitu ya. Itu kan tidak bisa dibuktikan juga, tidak bisa dipertahankan juga, tinggal kamu ambil maknanya. Jadi kalau ada informasi apa-apa, teman sekalian, jangan lantas terseret untuk membenarkan atau menyalahkan. Nanti dulu tuh kita ambil aja manfaatnya. Misalnya Nabi Khidir. Khidir itu anak siapa? Tidak tahu toh. Bapaknya sopo? Gak ngerti. Punya istri apa tidak? Tidak tahu ya toh. Lahirnya di mana? Tidak tahu. Dia orang Arab apa Persia apa Afrika? Tidak tahu kan. Apa orang Jawa, orang Sunda, tidak tahu kan? Nah, itu tidak usah diperdebatkan. Jangan terus bersikap akademis kognitif terus. Khidir itu ambil namanya aja lah. Yang penting ada kehadiran. Di dalam dirimu itu selalu ada kehadiran Allah. Karena semua itu tajallillah, semua itu tajallullah, semua itu Allah bertajalli. Lihat Tejo, ingat Allah. Cuman ketika ingat Allah, aku ndak ingat Tejo. Ngene ya. Ono ae kira. Salah nggak diem-diem dhewe tak balik. Oke, teman-teman sekalian, saya kira luar biasa malam hari ini dan saya sama Mas Tejo ini jangan diukur-ukur dengan tradisi-tradisi dan kebiasaan-kebiasaan berpikir kita dalam berbudaya. Karena ini bukan masalah kebudayaan, ini semua masalah bahkan di atas akal sehat kalau Tejonya mengistilahkan tadi itu ya, teman sekalian. Jadi saya sama dia kalau ndak nyanyian ya ndak. Dia temanya yang di saya itu tumpukan-tumpukan ejekan kepada saya dan itu adalah rahmat yang luar biasa. Itu, dan dia tidak sholat segala macam, saya tidak membuat saya merendahkan dia atau membuat saya menjadi agak kurang dekat dengan dia, tidak juga, karena itu Allah punya gitu loh. Dan Allah itu terserah-serah dia, karena Allah itu maha menghisab. Karena makanya matematika itu ilmu paling paling murni, paling suci itu karena urusan agama nomor satu itu hisab ya toh. Nomor satu itu hisab, dan hisab yang menghisab itu Allah, bukan kita, bukan ustadz, bukan kiai, bukan siapa-siapa. Dan Allah pernah mengatakan, saya pernah, saya kira di sini aja yang cerita mengenai orang Badui terakhir ya, orang Badui keliling Ka'bah, dia mengucapkan ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, terus ada laki-laki di belakangnya tawaf juga dan mengucapkan ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, sampai akhirnya si orang Badui ini noleh, "Kamu ngapain kok niru-niruin saya?" Terus laki-laki itu bilang, "Lu, saya nggak niru-niruin kamu, saya memang ingin mengucapkan zikir ya Karim, ya Karim." Udah, akhirnya jalan lagi, tapi yang belakangnya terus ya Karim, ya Karim, ya Karim. Akhirnya marah ini si Badui. Badui bilang, "Kalau kamu niru-niruin saya terus, nanti kamu saya kasih tahukan kepada Muhammad kamu. Orang yang paling saya imani, orang yang paling saya cintai, orang yang paling saya percaya, orang yang paling membuat hidup saya sangat hidup, itu Muhammad namanya." Terus orang di belakangnya nanya, "Kamu sudah ketemu Muhammad belum?" "Belum. Saya sudah keliling-keliling di Mekah tadi, belum tahu di mana Muhammad. Akhirnya saya muter-muter di Ka'bah ini." Terus Rasulullah kurang pinter acting kayak Tejo. Kalau seandainya yang di belakangnya itu Tejo kan pasti diperpanjang-panjang itu. Tapi Rasulullah tidak tahan saking cintanya kepada orang itu, akhirnya dia mengatakan, "Ya Arab, akulah Muhammad yang kau cari." Wah, akhirnya si Arab ini, si Badui ini memeluk Muhammad sedemikian rupa. Terus tiba-tiba Jibril datang disuruh Allah. "Ya Muhammad, Allah Yuballigh assalam ilaik. Allah menyampaikan salam kepadamu. Oh ya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Kowe wis tau salam-salaman karo Gusti Allah? Liwat pasar, assalamualaikum. Terus niku, waalaikumsalam ngono kan. Ono tulisan di langit. Wah, asik tau kan. Asik lah itu. Allah menyampaikan salam kepada Muhammad. Oh, waalaikumsalam. Apa yang bisa saya dengarkan dari Allah? Allah menitipkan pesan, katakan kepada Yahudi itu. Apa dia pikir kalau dia menzikirkan ya Karim, ya Karim, ya Karim, wahai yang maha mulia, wahai yang maha santun? Apakah lantas dipikir aku tidak menghitung dosa-dosanya? Kata Allah melalui Jibril lewat Muhammad dikatakan kepada Badui. Badui, Allah mengatakan kepadamu, apakah kamu pikir kalau kamu wiridan ya Karim, ya Karim sambil mengelilingi rumahnya Allah, lantas Allah tidak menghitung dosa-dosamu? Si Badui marah jo, kayak konjo. Kalau Allah berani menghitung-hitung, akan aku hitung dia. Wani-wani ngitung, tak hitung genti kon ya. Itu. Muhammad kaget toh, wah, iki arek Situbondo ya. Muhammad kaget. Jibril juga langsung menyampaikan kepada Allah. Terus Allah mengatakan, katakan kepada Badui, bagaimana mungkin dia menghitung-hitung saya, kata Allah. Terus Muhammad menyampaikan, wahai Badui, bagaimana kau menghitung Allah? Allah yang menghitung kamu. Terus Badui menjawab, kalau Allah berani-berani menghitung dosa saya, aku akan menghitung ampunannya. Kalau Allah berani-berani menghitung kekhilafan dan kekeliruan saya dan ngawur-ngawurnya ngomongnya saya, aku akan hitung permakluman dan kedermawanan dia kepada saya. Coba seimbang apa tidak? Aku yakin permakluman dan ampunan Allah akan lebih melimpah-limpah dari kesalahan saya. Itu. Gitu ya. Jadi mulai meneh metu omah, ayo wani-wani ngitung. Wani-wani ngitung, tak hitung ganti kan. Ya. Terus tahu nggak jawaban Allah? Jibril, katakan kepada Muhammad untuk dikatakan kepada Badui itu. Wahai Badui, kamu tidak perlu menghitung-hitung Allah, karena aku juga tidak akan menghitung-hitung dosamu. Wah, coba. Jadi kalau itu berlaku untuk Tejo kan sembayang nggak sembayang beres toh. Iya toh? Beres ya, kita doakan aja, amin ya robbal alamin itu ya. Ya. Oke, bagus bagus. Ini seperti Weldo. Anda pernah, kapan-kapan Weldo tak suruh ke sini. Weldo itu teman kita dulu, jamaah Al-Falah Surabaya, kemudian dia memberontak karena dia seperti dia ini tanya macam-macam dan kiainya marah. Seharusnya kan menjelaskan dengan arif, tapi marah. Kayaknya Weldo itu sekarang berpenampilan kayak wayang. Bener-bener ini ditato, tidak pakai baju kayak gini, tapi pakai pakaian wayang sehari-hari. Ininya wah, udah pokoknya Anda nggak paham melihat dia. Bagaimana dia bisa tahan hidup seperti itu, krempieng krempieng, nggak pakai kaos, nggak pakai apa, terus sudah sampai bawahnya dia pakai seperti itu. Dan saya tanya waktu Maiyahan di Surabaya, di Bali, Bung Weldo, saya kagum sama Anda karena saya tidak bisa menemukan satu orang pun di dunia ini, baik dia manusia biasa, tokoh, bahkan nabi dan rasul, tidak saya temukan yang berani tampil kayak Anda, saya bilang gitu. Bayangno Megawati pakaian kaya awakmu ngono. Wis gak ono wong wani wis. Cuman saya ingin Anda, teman-teman ini memahami kenapa Anda berpakaian seperti ini. Karena saya ingin semua orang yang ketemu saya menyangka saya adalah orang yang tidak baik. Karena saya ingin orang yang ketemu saya, mereka tidak berpikir bahwa saya itu sholat tiap hari. Ini saya terpaksa menjawab karena ditanya oleh Cak Nun gitu kan. Nah, gitu. Maksudnya Syekh Yazid Bustami itu dia tuh total sama Allah, dan kalau ada orang menghargai dia itu rasanya kok mengurangi totalitas kita kepada Allah kan gitu, sehingga dia nggak, dia makan di bulan puasa di tengah orang banyak. Bahkan kemudian ada yang malah mendewa-dewakan dia, wah, ini wali, wah, ini wali rek, nek wali mangan gak masalah gitu, poso-poso gitu, ono ngono jo. Akhirnya malah copot kelambi mlaku nyanggeng ngene-ngene iki, tak tambahi yo yo. Wah, semakin kita berbuat buruk, semakin didewa-dewakan orang. Mau BBM naik ya tetap malah bagus. Kalau orang sudah mendewakan orang itu dia sudah kehilangan akal sehat kan begitu. Orang di pasar mengatakan, ini Jokowi jadi presiden aja naik BBM-nya sampai segini, apalagi Prabowo, ngono kuwi. Jadi Prabowo itu gak dadi disalahno wae. Coba pikirannya ada gitu orang di pasar. Jokowi aja segini naiknya, apalagi Prabowo coba. Oke. Jadi yang satu itu sudah nyata, yang satu masih kalau itu loh, wis dihukum. Nah, kalau dihukum itu kan sudah hukum orang hasad toh, gitu loh. Maka Abu Nawas dihukum karena dia membawa pisau. Kenapa dihukum? Kata Abu Nawas. Terus kata hakim, kalau karena kamu bawa pisau, dikhawatirkan kalau kamu nanti bisa bunuh orang. Itu kata si hakim. Terus Abu Nawas, oke, okay, saya masuk penjara, tapi harus sama Pak Hakim. Loh, kenapa? Kata hakim, lah Abu Nawas menjawab, lah Pak Hakim bawa alat kemaluan kemana-mana. Dikhawatirkan kalau Pak Hakim memperkosa anak perempuan. Nah, lah kalau loh, salah di Indonesia. Makanya teman-teman pada sinis kepada saya itu kan kalau dipikirnya saya mau cari apa, cari apa, cari apa, semua pada sinis. Dan tidak ada yang rahmat Allah yang melebihi sinisme teman-teman kepada saya. Tidak ada rahmat Allah melebihi saya dianiaya di Indonesia. Saya tidak diletakkan di tempat yang seharusnya. Saya tidak dibukakan peluang untuk menggunakan hak-hak saya. Tidak ada rahmat Allah melebihi penganiayaan Republik Indonesia kepada saya. Tapi soal saya tidak masuk TV, Jo, mohon maaf, mohon maaf. Saya yang tidak mau, Jo. Saya hanya mau TV lokal, lokal, betul-betul lokal. Yang lokal-lokal di Jawa Tengah, Jawa Timur. Dan itu tidak ada tujuan apa-apa, saya bersodakoh. Kiai Kanjeng bersodakoh, jadi itu tidak transaksi. Mereka datang ke acara syuting dimuat dan acaranya 2,5 jam non-stop. Itu pun dari acara 8 jam seperti ini. Salah nangkep sampean ya. Ini loh, aku nggak ngomong, nggak masuk TV, nggak ngomong gitu. Masyarakat sing nggak diseleksi oleh hukum alam ini banyak yang goblok sehingga nggak siap menerima ceramah sampean. Siap. Ngono lho. Siap. Makanya industri nggak nyerap. Ndak, Ngono lho. Siap. Kemanapun saya pergi di seluruh Indonesia mereka siap 4 jam, 5 jam, 6 jam dengan saya, siap mereka. Mereka tidak ada yang goblok. Ya, aku nggak setuju. Ini bukan yang goblok. Ini Nggak, sudah nggak hanya di sini, kita tiap hari kemana-mana, Jo. Dan bukan orang Maiyah. Dan mereka siap 4 jam, 5 jam tanpa berdiri, tanpa kencing, tanpa rame, tanpa apapun mereka siap. Siap kok, nggak ada masalah, nggak ada yang goblok di Indonesia. Mereka masih punya sesuatu yang sejati. Bukan hanya di Kenduri Cinta loh ini. Bukan hanya di Kenduri Cinta, kita kemarin di Boyolali sampai jam 1, dari jam 8, nggak ada masalah kok dengan 45.000 orang, nggak ada masalah, mereka tahan. Mereka tahan, nggak ada masalah. Jadi nyuwun sewu, Jo, soal itu bukan kalau anak KC sampai jam 3 mau, tapi pikir masyarakat TV, ya saya kadang-kadang kepingin buktikan aku tak standing comedian 3 jam, 3 jam, kalau ada yang bergerak tak santet, nggak, maksudku mergo tak santet ya ilmu sihir gampang kok. Sihir itu ilmu gampang, nggak ada yang pergi karena mereka mencari sesuatu yang tidak ada batasnya untuk menemukan. Nggak akan pergi mereka. Ini mau sampai jam 6 kuat toh? Dan itu tidak hanya berlaku di Maiyah, dimanapun. Yang nggak kuat kan bupatinya, gubernurnya, kapolresnya. Arek-arek beres kabeh. Dan itu seluruh Indonesia tidak ada masalah sudah, tidak ada masalah. Jadi tidak benar kalau hukum saya melakukan ini justru untuk melawan hukum industri. Kata siapa harus di channelnya dipindah kalau gini, maka terus dibikin acara gini-gini supaya orang tidak pindah channel. Buktinya saya 8 jam non-stop gak pindah channel. Ya, tolong pelajari di daerah sana, Jo, kalau soal ini loh, ini soal kebenaran komunikasi, karena saya memang tidak mau di TV swasta nasional. Dan kalau ada teman-teman dari TV nasional, harap diketahui, mau menyuwun sewu, saya memang tidak mau. Saya ingin membuktikan bahwa ya banyak yang harus saya buktikan. Gitu loh. Gak ono opo rumangsamu nek gak nang TV nasional terus gak terkenal ngono ta. Terus gak ono wong njaluk salaman ngono ta ya. Saya ingin membuktikan bahwa komunikasinya Allah itu tidak hanya lewat mata dan telinga. Saya masuk ke dalam gelombang di mana orang yang tidak pernah ketemu saya kangen sama saya. Arep ngopo kowe? Iki nek ngene iki suwe-suwe Triwikromo ya aku nek ngene carane. Kayak teman sekalian, mohon maaf ya, pokoknya ini semua ini kalau diteruskan menjadi kegagahan dan kegagahan itu tidak boleh. Yang gagah hanya Allah Subhanahu wa taala. Itulah untungnya Allah memberi fenomena yang namanya puasa. Tidak semua hal yang kita ketahui kita ungkapkan. Tidak semua pertanyaan harus kita jawab. Justru pertanyaan itu ada yang jawabannya adalah bukan jawaban. Ah, ngono ini kayak dulu kan ya, kayak kan ya. Begitu saya menjawab, dia menjadi bukan jawaban. Karena jawabannya adalah saya tidak menjawab itu. Loh, coba ngerti tak? Ngerti tak? Bahkan kalau diterusin ya, makanya tadi saya bilang, kamu nggak butuh iman, kamu sudah menyatu sama Allah dan seluruh hidupmu itu pertimbangan nomor satu.